sayuran. Nah, sayuran iki memang wajib kayak tubuh. Saiki aku ono daun bawang, ono timun, ono tomat, karo kubis. Iki nang kene wis panas kabeh iki, saya panas kabeh. Ayo kabeh mangan bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Iki opo rek kaya opo iki? Iki penting dicampur air. Ini dicampur. Rasa saya bismillahirrahmanirrahim. Iki gak ngerti lomboke piro mau. Iki made in dewe, gawe dewe. Gak ngerti iki lomboke piro sing penting tak campur kabeh. Coba ya rek. Iki enake dicampur ngene wong. Nah, lek pengen ngerti resepnya, engko tak tulis nang deskripsi ora ya. Resepnya. Iki salah satu iwak kesenangan. Rasanya pas banget. Kalau kabeh seneng pedes, gak apa-apa iso ditambah cabe. Gak apa-apa. Dan kalau ini wangi, temenan. Tergantung kabeh, misalnya pengen ngekei lombok pakai apa-apa. Muka-muka kok menjerit. Soalnya kita tunggu situ. Mulai kerosok.
seret. Nah kan aku nyiapin susu soalnya lain masalah wis kepedesan. Susu iki iso menetralisir, iso dicoba. Saya pengen masak oma kok tak tutui sampai nang isor ya ora ya iso dicoba. Level pedesane iso diatur sepiro pedesnya. Oh, video ini bermanfaat bagi kabeh sing gak seneng sayur. Kok seneng sayur kabeh karena sayur sangat bermanfaat ya. Ojo lali subscribe, like, dan komen, share. Moga di hari-hari berikutnya menampilkan makanan yang bervariasi. Sekali lagi terima kasih Oreo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.